Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahil alayyil azim. Amin. Nun sewu wonten ngarasanipun para bapak pangabanding praja satu minulya. Sagunging para pamiksruh, para pinisepuh minaja sepuh kadang kakung Sumawana putri patang uda taruna sedaya kala wau ingkang tansah kawula hormati lan kawula dasih. Saderengipun monggo kita nyanyadong duka wonten ngasanipun Gusti ingkang akarya luka, ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatanipun dhateng kula panjenengan sedaya
Bilih ing wedal punika satemah kula sak keluarga turangga Puspa Jakti waget hanglipur dumateng para pamiksa sadaya. Salajengipun para rawuh gegandhengan menika medal sambut dalu kawula boten waget hangaturaken ingkang kathah pramila saking menika sumangga kita sugeng haminetaken besan putra saking Dekan Puspa mriki Mbok bilih ing samangke wonten kiranging anggenipun lipur sepak terjangipun anggenipun kiprahipun jalaran menika tasih tahap pasinaon pramila saking kawula suruh sanget nyuwun gunging pangapunten dumateng para pamiksa sadaya. Mbok bilih saking bibaripun samangke kawula terasaken dumateng tamu ingkang saking Desa Krasak kalian Desa Sukomarto pramila saking punika kawula ngaturaken sugeng hamirsani lan sedaya kala wau kawula suwun supados panjenengan sedaya jaget jagi sedaya keamanan mugia saged lestantun anggenipun anglipur dumateng para pamiksa sadaya. Kawula cekap semanten mbok bilih atur kawula wonten kiranging samudayanipun kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah pramila saking punika kawula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani nuwun monggo kula nuwun.
siap kabeh pemburu. Yo. Ya ada omong wis. Karang ya wis tuwa awakku. Kaya pesat bayuku kepeso. Tidak kewajiban ya ngono ya. Yo prayoga ya ngono. Sing kono wis siap kok guru ya. Ya para pamiksa. Ya sugeng pepanggian malih. Putu-putu kula niki turangga Puspa Jati. Ya. Tak dalungso dongane para kawula kabeh. Muga-muga ya. Yo sing rukun ngono kuwi. Ya. Ngene kaya anane ya ngono ya aja sing sabar aja ya ucap kusuk ya ya ngono wis muga-muga ya padha sing ya paringi tekan engko ya rampung ya ana apa-apa ya tak suwunake karo Gusti akarya luka kana ya Muga-muga diparingi aman ya apa-apa ya. Ya. Aku ora SPE. Aduh. Wah yo kok ngene ya. Ya prayogana ya. Ya kok bisa tenanan. Ya aku ora suwe-suwe. Wah. Ayo kok ngene iki. Ya makane kepriye maneh karang anak putu yo ngururi budayane ya wong tuwa yo ndongake karo kowe ya sok wajibane dikake ya aku ora suwe wis tutupno kono ya aku tak ngasuh-ngasuh nang ukuran kono. Wong tuwa kok ngene kaya tambah tuntun yo tak alon-alon dheweke alah kok yo priye ngono ya tak saiki kecegel kok wong tuwae ya wis cukup semene ya sibah ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi! Oi! Oi!
oi, oi.
oi, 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 oi.
Aku Raden Ijen. Oh, isih ono sisa dhuwurku. Ayo barong teko barong.
Woi. Cekap semanten para pamriksa anggen ben beksa turangga puspa jati anggenipun dumateng para pamirsa sedaya. Bubile wonten ketiranganipun kula nyuwun samudra pangsama. Pramila saged pinuka turangga puspa jati saged pinageng malih dinten ngenjang sonten. Pramila saged pinuka sugeng hamindatan midhangetaken ing giaran sasana candhaipun nuwun sugeng amirsani nuwun.
warahmatullahi wabarakatuh. Ah, yo yo yo. Ah, ini dia. Nanti pada bolong-bolong ya. Arani jo seni baru kamu lo koyor kosong ngene ya. Ya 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 ya. Ya. Wis siap-siap yo. Ojo ngrewake iya. Simbah dongakno yo. Ya. Muga-muga. Wis apa tondo seneng sing wong jawane kok malah ditinggalake. Jawa kaya ojo nganti wong Jawa bilang Jawane cocok kono-kono do nganut saya cangkem anane gelut ae ya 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 dongake ayo sing aman aduh ya wis cukup semene wae soang-soang ya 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 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Turangga Puspajati saking Wisnu Rupa. Budal sak tandhaipun inggih menika